Salam sugeng dalu lan sugeng kepanjen malih wanci dalem menika sumangga kita mlebet wonten wanging pangabekti KRW dalem menika langkung rumiyin kita ngaturaken saos puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun paring berkah dumateng kita sedaya katitik ing wekdal menika kita tasih pinaringan bagas kesarasan inggih menika namung wujuding katresnanipun Gusti ingkang kita tambahi wonten ing pigesangan kita ing sak dinten. Bapak Ibu lan para sedherek kang kasih, sumuga kita sami mulyakaken asmanipun Gusti kanthi kita nyarasaken pratilanipun kidung angka 17 KPJ angka 17. Sasampunipun kita mulyakaken asmanipun Gusti, langkung rumiyin kita pasrahaken pangabekti kita ing dalem menika wonten ngarsanipun Gusti supados Gusti piyambak ingkang nata lan ngrancang wonten ing pangabekti kita ing dalem menika. Sumangga sami ndedonga. Gusti Allah Rama ingkang wonten ing swarga, pangabekti kawula ing dalem menika namung kawula lampahi wonten ing dalem Gusti kawula Yesus Kristus ingkang dados juru wilujeng kawula ingkang sejatos. Haleluya. Amin. Sumangga kita sami mulyakaken asmanipun Gusti malih kanthi selaipun kidung angka 51. Kita tansah tingkah laku kita ing saben dinten tansah boten nyambungi wonten ing ngarsanipun Gusti pramila wonten ing wekdal ingkang sae menika sumangga kita ngaturaken dosa lan kalapatan kita wonten ngarsanipun Gusti sarana kita nyuwun kegiatan wonten ngarsanipun Gusti. Sumangga kita sami ndedonga. Gusti Allah paring kawula sowan wonten ngarsa paduka Gusti
Ing dalem menika kawula sesarengan kalian sederek-sederek kawula nggih ngawontenaken wangun pangibadah ing dalem menika. Ananging Gusti rawuh kawula menika boten beto kesaenan lan kebecikan. Pramila Gusti ing dalem menika kawula suwun paduka tansah miradosa lan kalapatan kawula supados wangun pangabekti ing dalem menika katata kanthi sae lan nyondongi wonten ing pikajeng paduka. Semanten ugi kawula inggih ndedonga dumateng para sedherek kawula ingkang boten saged mangun tetunggilan wonten ing dalem menika Gusti. Kawula boten nyumurupi menapa ingkang dados panggonganipun, nanging kawula pitados paduka rawuh dumateng para sedherek kawula menika setunggal paduka paring panglipur lan kagiyatan supados ing tembe saged wangsul mangun wangun pangabekti kados kawula sami ing wayah wanci dalem menika. Makaten Gusti ingkang saged kawula suwun wonten ing dalem Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, sumuga kita ngluraken asmanipun Gusti malih kanthi surasipun kidung mongko 700 sang dosa kalih. Kita pujikan ayat pindah kemawon. Sampun wancinipun kita maos lan rasaken menapa ingkang dados pangandikanipun Gusti ing wanci dalem menika. Nanging saderengipun kita maos saperangan pangandikanipun Gusti menika langkung prayogi kita ngaturaken jiwa raga kita wonten ngarsanipun Gusti supados menapa ingkang badhe kita waos lan kita raos-raosaken sesarengan saged kita tampi lan saged kita alami wonten ing pigesangan kita ing saben dinten. Langkung rumiyin kita semoga kita sami nyuwun kegiatan wonten ngarsanipun Gusti kita ndedonga sesarengan. Gusti Allah kawula sowan marep wonten ngarsa paduka Gusti. Sasampunipun kawula ngluhuraken lan mulyakaken asma paduka sampun diwancinipun kawula inggih ngraosaken lan maos saperangan pangandika paduka ingkang suci. Doa Rama mugi paduka kiyataken iman kapitadosan kawula. Mugi paduka pikak korining manah kawula supados saperangan pangandika paduka ingkang sekedhik menika mangke saged kawula tampi wonten pados kawula lan saged kawula lampahi wonten ing pigesangan kawula ing saben dinten milai dalem menika ngantos ing salahipun. Maka tentu Gusti ingkang saged kawula suwun wonten ing dalem Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Semoga kita sami mbikak Alkitab kita
kita waos dapur Mazmur bab 50 kita waos ayat 1 ngantos 6 ingkang mekaten surasipun pangandikanipun Gusti. Mazmur anggitaning Asaf. Kang mau kawasa yaiku Pangeran Yahwa ngandika sarta nimbali marang bumi. Saka pernah pethak ing surya tutup pernah ing surute. Saka ing Sion sampurnaning kaendahan. Gusti Allah miyos ngagem kamulyan. Allah kita bakal rawuh ora kendel bae. Ing ngarsaning ana geni kang memangsa. Ing ayat ing prawara kang gegirisi. Panjenengane woh marang langit ing dhuwur. Lan marang bumi perlu ngadili marang umate. Para kekasih sun padha kumpulna ana ing ngarsaning sun. Kang padha gawe perjanjian kalawan ingsun mawa saos kurban sembelihan. Nuli langit ratelake keadilane amarga Gusti Allah piyambak iku kang jumeneng hakim. Amin. Ngantos dumugi semanten saperangan pangandikanipun Gusti ing dalem menika. Lan ing dalem menika pangandikanipun Gusti ing dalem menika kita paring judul inggih menika pangabekti kang sejati. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, ing dalem menika ingkang dados ayat nasipun inggih menika ayat ingkang gangsal A ingkang mekaten surasipun. Panjenengan para kekasih ingsun padha kumpulna ana ing ngarsaning ingsun. Kang padha gawe prajanjian kalawan ingsun mawa saos kurban sembelihan. Amin. Menika ingkang dados ayat nasipun lan menika ringkesaning ayat nas. Para kekasih ingsun padha kumpulna ana ngarsaning ingsun. Bapak Ibu ingkang kinasihan dening Gusti, wonten ing pisahan kita ing salunging bumi saben suku bangsa menika gadhahi salah satunggaling ritual ngabekti wonten caranipun piyambak-piyambak miturut kapitadosanipun piyambak-piyambak. Wonten suku bangsa ingkang pitados dumateng sela utawi watu utawi kajeng. Wonten ingkang pitados bilih gesangipun menika saged ayem kok bilih menawi ngelmuri para leluhuripun. Awit wonten malih tiyang ingkang pitados dumateng para dewa lan sak piturutipun. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, ing dalem menika Jabur Mazmur menika ngaturaken bilih bangsa Israel ugi nindakaken pangabekti kanthi ritual ingkang kaaturaken dumateng Gusti rikala semanten. Wonten ing waosan kita ing dalem menika Gusti Allah nimbali dumateng bangsa Israel supados mirengaken sabdanipun Gusti Allah nyengetaken ingkang penting sedaya pisungsung kurban inggih punika krenteking manah. Anggenipun atur pisungsung bangsa Israel secara ritual tansah mudi lan ngaturaken pisungsungipun ingkang sae. Bangsa Israel menika pitados bilih pisungsung ingkang sae menika salah satunggaling pangabekti ingkang indah. Bapak Ibu lan para sedherek, kamangka Gusti Allah menika ngersakaken ingkang penting
menika saking kurban syukur inggih punika raos syukur. Raos syukuripun bangsa Israel awit Gusti sampun nganti gesangipun lan kados pundi patrap gesangipun umat bangsa Israel menika dhateng sesampunipun titah. Bapak Ibu lan para sedherek, samangke kados pundi pangabekti kita dumateng Gusti Allah? Punapa kita taksih ngutamakaken pangabekti secara ritual kemawon kangge kita tiyang pitados pangabekti ingkang sejati punika wonten kalih menurut Jabur Mazmur menika. Ingkang sepisan kita tansah saos syukur ing sadéngah perkawis sisa bingah sehat sakit kaluberan utawi kacitrangan kita tansah saos syukur wonten ngarsanipun Gusti. Ingkang kaping kalih patrap gesang kita saged dipun raosaken dening sesami kita, sedherek kita, rencang kita lan sadherek. Kita peduli dumateng tiyang ingkang nandhang kesisahan lan kaprihatosan, paring pitulungan kanthi ikhlas lan tanpa pamrih. Menawi kita ngengeti kahanan negari kita ingkang kados makaten menika kathah bencana-bencana alam kados pundi kenging ati kita miturut karsanipun Gusti. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, pangabekti kita secara ritual menika penting. Kados dinten Minggu menika penting. Awet menapa? Awet saged kangge sarana sesambetan kita kaliyan Gusti Allah, menjalin hubungan kita dengan Tuhan. Ananging boten wonten ginanipun mbok menawi wonten praktek gesang kita ing satengah-tengahing masyarakat. Boten tunduk, boten selaras kalian ritual ingkang kita lampahi. Umpaminipun dinten Minggu lampah gesang kita ketinggal sae, injing di dalam gereja, siang teng gereja, sonten teng gereja, ketinggal sae. Mudah jujur, sumeh, grabyak, kebak katresnan. Niku wonten ing dinten Minggu. Ananging ing dinten-dinten candhaipun Senin, Selasa lan sapunika kados pundi patrap pigesangan kita. Mestinipun sampun lali kita nglampahi taksya, boten jujur, goro lan sapunika. Mila para bapak ibu lan para sedherek, sumangga kita nriki batos lan manah kita lan gesang kita supados pangabekti kita menika kepareng wonten ngarsanipun Gusti lan condong cunduk kaliyan karsanipun Gusti. Tantunipun menika tansah ewet. Nanging kita bilih kita pitados dumateng Gusti Allah, kita nyuwun pitulungan wonten ngarsanipun Gusti Allah, sedaya kala wau saged kita lampahi sesarengan. Mugi Gusti berkahi. Amin. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih,
Sasampunipun kita mirengaken pangandikanipun Gusti, sumangga kita ngluraken asmanipun Gusti kanthi surasul kidung angka gangsal kita pujiaken ayat setunggalan kalih. Semua kita lumebet wonten ing wanguning pandonga sapaan. Sumangga kita sami sesarengan ndedonga. Sumangga kita ndedonga. Tuala Rama kawula wonten ing swarga, kepareng kawula sowan malih wonten ngarsa paduka Gusti. Kawula ngaturaken saos syukur awit paduka tansah nganti wonten ing kawula dalu menika mangun-mangun ing pangabekti. Ngantos ing wekdal menika paduka tansah jangkung lan limat nebihaken saking sedaya piawan anggen kawula sami mangun pangabekti ing dalu menika Gusti. Gusti Allah kawula ngaturaken dosa lan kalepatan kawula ingkang sampun kawula lampahi. Mugi paduka karsa ngapunten menapa ingkang dados dosa lan kekirangan kawula. Gusti Allah kepareng kawula munjukaken pandonga sapaan. Gusti Allah kawula ngaturaken Gereja Pasamuan Paduka ing sedaya mulya menika. Mugi paduka paringi kekiyatan paduka tepihaken saking sedaya piawan ingkang badhe tumampa wonten ing jemaat paduka ing sedaya mulya menika Gusti. Paduka paringi berkah anggenipun sami lelados wonten ing Gereja Paduka menika. Paduka paringi kekiyatan, paduka paringi berkah ingkang manunggal. Supados gesangipun sami ngluhuraken asma paduka ingkang suci. Kepareng ugi kawula ngaturaken bangsa lan negari kawula Gusti Allah ing wedal samangke kathah bencana-bencana ingkang dipun alami dumaring bangsa lan negari kawula. Bencana banjir napa malih virus ingkang samenika nerak wonten ing bangsa lan negari kawula. Duh Gusti kawula nyuwun paduka singkiraken sedaya penyakit lan bencana ingkang tumampa wonten ing bangsa negari kawula. Duh Allah. Sedaya namung kawula suwunaken wonten ngarsa paduka. Awit paduka ingkang maha kuwaos ingkang saged lumata isining jagat menika kanthi sae. Duh Rama kawula inggih boten badhe netep wonten ing papan menika.
sasampunipun kawula mangun pangunning pangabekti ing dalem menika kawula nggih badhe wangsul tumuju wonten ing papan pamandohan kawula piyambak-piyambak. Gusti ing sawetening margi mugi paduka tansah njangkung rumiyin langkah suku kawula. Supados kawula tansah main kawilujengan dumugi wonten ing papan pamandohan kawula piyambak-piyambak. Gusti mekaten ingkang dados pasanggahan panuwun kawula wonten ing dalam Gusti kawula Yesus Kristus kawula suwunaken paduka. Amin. Bapak Ibu lan para sedherek, semoga kita pungkasaken kita sami pangabekti ing dalem menika kanthi kita mulyakaken asmanipun Gusti kanthi sulasipun kita mongko sekawan atus 3 dosa itu kita pujiaken ayat sepindah kemawon. Semoga kita sami wangsul kita nyuwun berkah wonten ngarsanipun Gusti supados lampah gesang kita tansah binerkahan dening Gusti lan diayomi dening Gusti Allah. Semoga kita tutup. Siramat lan tentang rahayu ingkang bentanganipun saking Allah Sang Rama inggih Gusti Yesus Kristus Sang Putra ugi patunggilanipun Sang Roh Suci tansah tumrap wonten ing kawula sedaya mulai dalem menika ngantos ing selami-laminipun. Amin. Mekaten wonten pangabekti dalem menika lan kula ngaturaken sugeng dalu lan sugeng ibarat mugi Gusti berkahi. Amin.